Gemilang FM. Delapan FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Nuwun kula nuwun, sugeng dalu para pamirsa, sugeng pinanggih malih kalian kula tetiga wonten ing giaran Arum Dalu, setunggaling adicara ingkang nguri-uri budaya Jawi, mliginipun tembang-tembang macapat kagiaraken lumantar Radio Gemilang FM ingkang mapan wonten ing Dalan Pemuda Barat nomor 1 Pucung Rejo Muntilan. Kawiwitan watawis tabuh 8 langkung 3 menit dumugi tabuh 10 dalu. Dalu menika kados padatan kula tetiga kalian Bapak Sigit Widodo, Bapak Haji Sugiono, namung Bapak Sigit ketingalipun nembe menapa menika cecawis wonten ngajeng nggih. Anti menika ingkang kula kedah matur rumiyin Bapak Haji menika. Assalamualaikum Pak Haji. Sugeng dalu. Kados pundi wartosipun menika? Sehat ngaten nggih. Nggih. Benten nggih. Sehat menika kalian waras benten nggih. Nggih. Ketoke ngoten ya ora ana bedane nek dijrimeti tenan wonten bedane niku. Nggih. Nggih. Bentenipun wonten pundi Pak Haji? Nek sehat niku secara jasmani nggih. Badan wadak niku sehat gitu. Fisik ngaten nggih. Ini nek waras nalar. Oh, nalar utawi pikir utawi jiwa. Jiwa, kejiwaan. Pramila wonten ing pawiyatan SMP, SMA menika kala jaman awakipun piyambarin diwonteni ilmu jiwa. Ilmu jiwa ngaten nggih. Menika sekedhik kangge napa nggih? Maos tiang sanes kae jiwane ngene kan. Ngoten mriki. Sugeng dalu para sedherek budaya macapat lumantar 96,8 Gemilang FM LPPL. Mugi kabagas kewarasan, katentreman, miwah napa nggih kawrujukan tansah nyawiji dumateng panjenengan sedaya satemah wonten ing dalu menika saged sareng-sareng napa nggih panglipur diri kanthi nderek siaran macapat ing samangke saketa napa nggih melu-melu rengeng-rengeng ngaten nggih wonten dalu. Ngeten nggih. Nggih mila leres sanget Bapak Haji karena sing jenengane macapat iki ya ming wong rengang-rengeng kok. Nembang rengeng-rengeng. Menika menawi nggih anu jamanipun nggih. Nggih. Menawi kala riyen jaman simbah-simbah riyen mesti ya ming rengeng macapatan urung ana muni tembang sakniki kok iso ana tembang dangdut pop dadak mengke nggih. Nek ya niku kula tasih kalingan menawi simbah-simbah dong teng ana niku ora-orane ya ming biasane sok dandang gula napa niku semut ireng semut ireng tandang gawe. Inggih para sutresna budaya bilih dalu menika ing samangke Arum Dalu menika mlebet wonten ing nggih wekdalipun gladi ngaten nggih Bapak Haji sakmenika. Gladi dene ingkang badhe pun gladi mangke menika Sekar Pangkur Dudo Kasmaran. Nah menika ugi sampun dipun asta Bapak Haji, ugi Bapak Sigit ingkang kinarya Paranpara. Mboten Paranpara nipun namung
Pusparaganipun ingkang Nggih. ugi ingkang paring wewarah menika Ah, ingkang nggih. mangke. Aku Namung piyambakipun gurunipun. inji dwijanipun Wijanipun. nembe wat-uwet wonten ngajengan menika Nika anggenipun. sajakipun nembe saking Ungaran. Teng Ungaran niku ya donane seneng ya seneng nih. Biasane Raka Masigen niku nek kalih mangut niku demene ra ilo-ilo. Ha menika ora kena dirasani. Monggo Pak Sigit. Nganu dimasake mangut kepala bio, kepala manyung kan. Ha dirasani. Kula menika kraos. Ah nggih. dipun Monggo. Kraosi. Monggo. Ati niku kraos. Niki ngrasani apik kok wong menilai demen mangut kepala manyong. Manyung apa manyong? Yen mesinipun menawi tumrap panjenengan menika anggenipun ngraosi kula mesinipun ya sing apik-apik. Sing ala-ala kok ya mesakake. Mesake. Saya le tambah ndak alah memelas. Nggih. Leres menika nek ngrasani karo kanca ki ya sing apik aja sing ala. Nggih. Ngaten nggih. Sehatan niku menika kala wau lah tiang setri niku ngan weling. Kae bapakmu kae kok aku nek ngaji kae lawange dikancing. Oh, mila sawetawis ra dirandat ngaten. Nggih, kalian iki kok ana ceret wis ana isine ning kok ming temumpang tok ora ana gendine. Dadak godhong Nah wedan. niki wau kula daden sedelok. Muga-muga niku. Dagdog nika wae kalih dadaki sing mlathoki kayu bareng. Ah ya ora mathoki ya nika milai sing Sing wis garing-garing. niku tembung salah kaprah malih niku. Wong wedan kok digodhog sing bener niku ya godhog Godhog banyu ya. Ya. Karang wong Jawa ki ngoten niku. Nggih. Istilahe kaprah ning kulino. Nggih. Inji sawetawis mekaten kinarya tombo kangen ayo. Wis seminggu ra ketemu. Kados padatan menika sasampunipun pinanggih kanthi Bagas Waras kala wau dipun ngendikaken Bapak Haji mila lajeng mlebet wonten ing materi ingkang mangke Sekar Pangkur Duda Kasmaran ingkang badhe pun aturaken utawi badhe kagem gladen dalu menika. Namung ingkang mesti saderengipun mlebet materi menika kinarya purwakaning arum dalu dedonga lumantar Sekar Mijil kalih padha. Drenging nala nyuwun mring Yang Widi mugi karayon ambrih kasembadan ing setyane nguri-uri kabudayan Jawi maca pat puniki tuturipun luhur monggo samya agung ing pamuji mugi karayon ten reksa keng
jim setan godane Allah zat kang maha welas asih maca patan nenggih bisa rahayu sawetawis mbok bilih karana rada kekeselan nggih rada klerek-klerek anggenipun ngaturaken sekar pambuka. Inggih nyuwun pangapunten nggih para kadang kok sawetawis kirang sekeca mbok bilih dipun pidhangetaken saestu mila kejawi mila swantenipun ingkang sampun risak nggih kala mangsanipun gayut kalian kasarasaning badan menika saged ndayani swanten menika. Ngaten ta Bapak Sigit. Ya ora le alasan iki pancen. Pancen piyayi kuwi nek wasis. Kuwi menawi ngendika mboten nate ngatenaken kawasisanipun. Ngaten. Ning kathah menika sampun mangertos. Ngaten. Wonten kacekipun tinimbang kalian kanca-kancanipun. Nggih. Dadi luwih nek ana kaceke kuwi ketelah napa? Wonten piyayi kinacek. Kinacek tinimbang sanes-sanesipun. Wonten ing reh rakiting macapat mliginipun. Nggih, jumbuh kalian kala wau ingkang dalu menika badhe pun aturaken gladhen materinipun pangkur duda kasmaran. Namung kanca-kanca ingkang badhe gladi menika nembe wonten satengahing margi menika karana sawetawis wonten ingkang tebih mila sinambi ngrantu. Monggo Bapak Sigit kedeng ya direngeng-rengeng dhewe, ditinting-tinting. Nggih, Agung para miyarsi, para sutresna seni macapat menika badhe dipun adani gladhen sekar macapat. Dene wonten ing dalu menika mendhet irah-irahan pangkur duda kasmaran. Nggih. Terus sekaripun pangkur cengkokipun duda kasmaran. Judule kok apik banget to niku judule. Nggih menika. Rumiyin ingkang paring napa tetenger menika kok mboten dipun sebat wonten mriki. Alias NN ngoten nggih. Nggih. NN menika nonim. Nonim. Mboten dipun sebataken asmanipun ingkang yasa menika. Dene lerasipun pelok padet bem. Cengkokipun menika klebet Mataraman ngaten. Nah, menika gaya Mentaraman. Mataraman po Mentara. Wonten ingkang mestani Mentaraman, wonten ingkang mestani Mataraman. Sedaya para miyarsi dene sasaran target gladhen dinten menika kejawi tumrap para paraga utawi para ingkang lenggah wonten ing studio nanging menika ugi dipun sasar sedaya pandemen utawi sutresna macapat ingkang titi dalu menika nembe nyetel. Nggih, saged nyawiji nggih. Nggih, mangke saged gladhen wonten dalem kanthi lantaran maos. Dados mangke wonten ing layaripun streaming Nggih. menika wonten tag sekar pangkur duda kasmaran. Ya ora kitung cilik, monggo mangke sami dipun Wonten
simak Wonten saha dipun- cakepan, wonten notasi, wonten mriku nggih. Monggo monggo monggo. Wah, menika ingkang sami badhe gladhen. Malih. Waalaikumsalam, monggo Pak Sarono, Pak. Gladen. Piyambakan menika. Monggo Monggo lenggahipun, monggo mriki. Tengah, tengah. Kanca istri mboten purun. Kita aturi siji. Nek loro engko ndak malah Bingung. Pekewo Maca. Mas. nggih. Monggo sagung para miyarsi panjenengan saged nyimak saha jingleng wonten ing layar. Saged dipun pirsani ta nggih? Saged. Momomoji menika 551 dipun sebat momoji lajeng mriku wonten 0. Nol menika tandha menika. Tegesipun mandeg, Oh. ndeg-ndegan. Terus gaya mentaraman ndeg-ndeganipun boten titik namung Nol. 0. Nggih. Momomoji rulu momo monem cici rulu roci momonem molo cici monem cici cici ciroluci nam cici nam mo lumonem mo luci cici relu momo momonem mo luro luci siro lumo monem mo luroci. Menika titi larasipun. Ya ra ketung Nggih. rada serak-serak. Pelok. Sagedipun tampi nggih saking para Saged budaya. nggih. Saged dipun waos ta tekipun. Saged. Monggo alon-alon malih. Sak menika larik mbaka larik nggih. Nggih. Terus gatra mbaka gatra. Gatra ingkang sepisanan. Momomoji relu momo panjenengan sagung para sutresna saged nirokke. Nggih. Klebet. Kalebet kanca-kanca kula saged nirokke nggih. Nggih, monggo sareng. Tak baleni nggih. Momomoji relu momo monggo Momoji relu momo. terus wonten mriku momomoji lajeng titik lajeng
nol. Nah, pas nol menika awak dhewe mandeg. Mandegipun saged cupet ning ugi saged langkung lomba. Momoji rolo momo maka Momoji rolu momo monam cici rolu roci momonem molu cici maka Manam cici rolu roci Manam malu cici. menika boten wonten nolipun nanging menika supados napasipun boten ketelasan pramila menika ugi dipun wonten ndeg-ndeganipun minangka kesempatan mendhet napas. Nggih. Kali ini nggih. Monem cici rolu roci momonem molu cici maka Manam cici rolu roci Manam malu cici. jan gatra ingkang urut 3. Nggih. Monem cici cici siraluci enggak Manam cici ngandhapipun nam cici nam cinem ya Nam terus menika mandhegipun pas becik menika. Oh, nggih. Pas becik nggih saking para Nggih. miarsi. Nam cici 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 nam cinem monggo. Nam ngandhapipun nggih.
Jiro lumomo enggak Lumama ndakipun malih mama nemo luro luci enggak ngadapi apa nggih Nggih. Siro lumo nemo luroci enggak Jiro luma Anda piyambak menika mligi telas-telasan gatra menika saged dipun reka. Terus ngaten. Siro lumo monemo luroci maka Jiro luma saged dipun raosaken nggih. Nggih. Nah wonten ingkang ngestani pelak bem ning ugi saged dipun ngestani pelak 5. Oh, mboten pelak 6 nggih menika. Nggih, 6 nggih saged. Terus pelak bem ya pelak 6 menika. Nggih. Namung menika nek pelak bem padatanipun menika wonten pagendingan. Pagendingan bobo. Pergendingan. Kayak pupuk gending wae. Aja ngangsa ning makarya. Kok meh arep kaya sura greget nggih. Ha nggih, meh Ingkang sepisanan. nggih. Nah, sura greget menika estunipun slendro sanga miring. Miring. Nah, menika laras pelak bem. Aja ngangsa ning makarya. Enggak. Aja ngangsa ning makarya ngudi boko miwah butuhe ngurip. Enggak.
kasebut. Monggo. Dadi tukang kadipta ingkang kasebut. Menika pedotanipun kadita. Dadi tukang kadita ingkang kasebut. Monggo. Dadi tukang kadita ingkang kasebut. Menika tesih kalih padha saestunipun namung prayoginipun nggih kasigek rumiyin nggih para kadang karana priwara ingkang badhe katur. Mangke sasampunipun priwara pun lajengaken malih sumangga. Tri, sesuk baru lulus kuliah kerja apa yo? Aku yo bingung Ibu. Nek ana lowongan, kabari yo. Ladalah zaman saiki kok isih bingung golek lowongan kerja toh? Buka aja aplikasi Emakarya. Emakarya adalah aplikasi yang diinisiasi Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi atau Disnakertrans Provinsi Jawa Tengah untuk menjembatani para pencari kerja dengan pemberi kerja di wilayah Jawa Tengah. Cara aksesnya gampang. Tinggal ketik www.bursakerja.jatengprof.go.id, buat akun, pilih jenis pendidikan, dan tada! Informasi lowongan pekerjaan di seluruh wilayah Jawa Tengah sudah bisa kamu akses. Wah, ternyata gampang ya, Bud. Oh, Tri, aku udah ditambah semangat makarya nek ngene carane. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Wah, Mas, keren banget resto kamu. Makanannya enak-enak, suasananya cozy, spot fotonya juga estetik banget. Pantesan aja rame banget pengunjungnya ya. Iya, makasih. Aku kerja keras loh bangun resto ini buat masa depan kita. Tapi Mas taat bayar pajak nggak nih? Ya pasti dong. Bayar pajak kan untuk menambah pendapatan daerah yang nantinya akan digunakan untuk pembangunan daerah. Wah, calon suamiku. Selain pinter bisnis, juga taat bayar pajak nih. Jadi makin sayang. Segera bayarkan pajak restoran, rumah makan, warung makan, dan usaha catering Anda sebelum jatuh tempo. Pajak yang dikenakan adalah pelayanan yang disediakan oleh restoran, meliputi pelayanan penjualan makanan atau minuman yang dikonsumsi oleh pembeli, baik dikonsumsi di tempat pelayanan maupun di tempat lain. Pembayaran dapat dilakukan melalui teller, ATM, internet banking, dan QRIS Bank Jateng, atau dapat dilakukan di toko modern dan e-commerce terdekat. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Badan Pendapatan Pengelolaan Keuangan dan Aset Daerah BPPKAD Kabupaten Magelang dan 96.8 FM LPPL Radio Gemilang. Kabar gembira untuk warga Jawa Tengah. Kang Mas Bayu, pemutihan pajak kendaraan bermotor tahun 2025 telah dimulai pada tanggal 8 April hingga 30 Juni 2025. Jadi, manfaatkan kesempatan ini ya. Dengan membayar pajak tahun berjalan, Anda akan mendapatkan bebas denda pajak, bebas pokok tunggakan, dan bebas denda tunggakan jasa harja. Kang Mas Bayu cukup membawa STNK dan KTP sesuai nama pemilik kendaraan dan membayar pajak seperti biasa di samsat terdekat atau melalui layanan pembayaran
pajak online resmi. Ingat ya, meski tunggakan dan dendanya dihapus, pajak tahun 2025 tetap wajib dibayarkan. Nah, jangan lewatkan kesempatan ini untuk tertib pajak dan membantu pembangunan daerah. Untuk informasi lebih lengkap, kunjungi Samsat terdekat atau bisa juga cek media sosial resmi Bapenda Jateng. Bayar pajaknya, hapus dendanya. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Selamat nomor PIN Anda beruntung. Segera lengkapi data diri Anda, klik link berikut. Abaikan jika Anda mendapatkan pesan semacam itu. Internet memudahkan kita mengetahui dan mendapatkan banyak hal, dari hiburan, informasi, hingga segala aktivitas yang menunjang gaya hidup. Tapi, kemudahan itu justru membawa celah untuk tindak kejahatan. Untuk menjaga data pribadi agar aman, hindari tautan atau situs yang mencurigakan. Cek kredibilitas website. Jangan membagikan foto KTP Anda ke pihak yang tidak bertanggung jawab. Hindari mengumbar data pribadi Anda ke media sosial. Biasakan untuk membaca syarat dan ketentuan dari setiap aplikasi yang digunakan, serta buat password yang kuat dan unik. Pastikan untuk selalu menjaga kerahasiaan data pribadi Anda, karena kebocoran data pribadi berpotensi digunakan untuk tindak kejahatan, terutama perbankan. Cermat, kritis, dan lindungi data pribadi Anda. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang. Kang, wit-witane arep kok entek nggih po? Iya, lah mumpung ana sing nuku, tur larang. Kang, larang ya larang, tapi ya kudu dipikir dawa. Wit-witan kuwi bermanfaat kanggo udara lingkungane dhewe, tetap kejaga kesegerane. Tur nek kok entekke kampunge dhewe bisa dadi rawan longsor kaya desa sebelah kae. Jur piye apike? Sampeyan nandur meneh wae. Yen wis urip tur wis gedhe, wit-witan sing lawas lagi ditegor. Lah, kuwi wite ringin ora melu kok tebang? Ora, mesake gendruwone ora duwe omah. Mari jaga lingkungan kita agar tetap hijau, aman, dan sehat. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang. Gemilang Agunging panuwun dhateng para pamirsa ingkang dalu menika saestu sampun kepareng nyawiji langkung-langkung mbok bilih panjenengan ingkang sampun nyerat ing samangke badhe kakintunaken lumantar WA. Namung sinambi nenggo kadang sanganesipun karana Gladen menika anggenipun miwiti kala wau nembe dumugi padha gangsal. Prayogi kalih padha dipun telasaken rumiyin Bapak sikit nggih. Saking inggil malih mawon. Oh, nggih. Sagung para miyarsi kala wau lah niki alon-alon. Nggih. Gandeng menika pangkur duda kasmaran. Tur wis rada mudeng. Nggih. Nek kasmaran niku ora iso alon-alon. Kaya-kaya gula. Selak kepengin ngoten. Selak kepengin. Selak kudu kumudu. Nggih. Nggih kasmarane niku. Nggih, watakipun tegas. Asmara ning tegas. Oh, ngaten. Tegas. Aja ngongso ning makarya. Ngono. Aja ngongso ning makarya nguti boko miwah putuwe ngurip monggo nguti
aja sira demen nganggur. Monggo. Aja sira demen nganggur, luwih becik makarya. Luwih becik makarya. Dadi tukang kadita ingkang kasebut. Monggo. Dadi tukang kadita ingkang kasebut, milih kang jumbo ing karsa. milih kang jumbo ing karsa, kang saged dipun tandangi. Ya. Kang saged dipun tandangi. Nggih mekaten nggih para kadang sawetara wis namung mbok pilih prayogi dipun kintun-kintun rumiyin bapa sikit karena sok kathah sanget para kadang ingkang ugi kepengin nyenggol-nyenggol kadang sanesipun langkung-langkung kadang kula ingkang wonten sedayu nggih sugeng dalu Mas Warodin. Nyerat wonten WA. Inggih menika kok sampun kepareng ngintunaken seratanipun nelakaken bilih dalu menika piyambakipun sampun saestu nyawiji wiwit kala wau radione wis dipangku lajeng baterene wis dianyarke ya menika. Tur ya wis nyepake unjukan kopi kaliyan menapa pisang goreng. Wah, menika. Aja lali. Nggih. Menika ngendikanipun wonten ing WA menika kula siap midhangetaken teng griya, Mas. Lho, ngadep radio. Nggih, sepisan malih ngaturaken saking panuwun nggih dhateng Raka Mas Warodin ingkang dalu menika saestu sampun kepareng nyawiji. Ugi ngaturaken saking panuwun dhateng Bapak Darsum menika. Bapak Darsum menika ingkang dipun kintuni Bapak Sigit karena mila lumantar nomoripun Bapak Sigit menika. Selamat bertugas Bapak Sigit. Semoga radio FM Gemilang tetap jaya di udara. Wah, amin. Lajeng mau kirim-kirim Bapak Sigit. Ini buat Pak Parno dan Yadi. Semoga sehat selalu ngaten aturipun. Inggih ngaturaken saking panuwun dhateng Bapak Darsum ingkang saestu sampun jingleng wonten ing giaran dalu menapa arum dalu ingkang wonten ing dalu menika gladi tembang pangkur duda kasmaran. Mbok bilih kadang sanesipun ingkang badhe pun single rumiyin Bapak Sigit monggo. Kula inggih pareng nuruti kemawon. Ngaten. Sok dijawil ya tak turuti. Maturaken sugeng dalu
sugeng midhangetaken menika Mbah Yadi, Pak Supar, Mbah Yadi menika ingkang dipun senggol Pak Darsum sajake. Nggih. Wonten Dusun Karang, dene Pak Supar menika kembaran. Bapak Wahyu Ujianto ingkang lenggah wonten Suro kok lali jan daerah Tegalrejo. Oh, nggih nggih. Nggih Pak Wahyu Ujianto saha Ibu Mariati sugeng midhangetaken. Salajengipun Bapak Sarijan di depan Terminal Secang, saha Bapak Haji Subianto wonten ing Madya Candra menika nggih sok ngeling-eling nek malam Selasa iki ora tau lali nyetel. Midhangetaken arom dalu. Nggih. Lajeng Mbak Mariati saha ingkang garwa wonten ing Permitan ngaturaken sugeng dalu. So ngaturaken agunging panuwun katur sopire andhong Pak Darsum ingkang sampun kepareng nyerat lumantar WA. Mugi-mugi menika dados sarana anggenipun nyambung kekadangan saha andhon pasederekan ing antawisipun para sutresna budaya Mojopat. Nggih. Lajeng kalebet Pak Kiai Klentengan Pak Suparno. Oh nggih, menika nggih dipun sebat kala wau. Nggih, Pak Bambang saha Ibu Endang wonten ing Pesuruan ngaturaken sugeng dalu kalebet Pak Sugeng Guru. Muga-muga madune laris manis. Lajeng Bapak Hasto wonten ing Pandhean kalebet kanca-kanca pengrawit Cakra Laras di bawah pimpinan Mas Aji saha Bapak Sumardi wonten ing Pandhean. Lajeng ngidul-ngidul wonten Ngrata Pak Kasjo. Wah, Pak Kasjo wonten ing Dukoh. Niku kudu liwat Klerep niku. Saha Bapak Ramejo. Iki ahline Girong kalian Bowo. Bowo nggih. Bapak Rehadi, nah iki klodran saiki. Nggih, klodran menika ombyokan. Ombyokan wong niki ya do nakokke. Iki kae kok disebut aku padha-padha klodran. Nggih. Lah niki tak sebut sedaya Bapak Rehadi, Bapak Kasbi, nggih, Bapak Lasio, Bapak Sugeng, Bapak Bambang, Bapak Mantep bakule napa degan kambil putih. Deneke degan ijo ki ora ono. Degan kok ijo. Bakule degan putih, jaluke degan ijo ora duwe. Deganku putih kabeh ngaten ya. Pak Usup, lajeng Pak Mujiarto, Pak Ju Mino. Nggih. Aturaken sugeng dalu, ngidul-ngidul dumugi Tinggal Kulon. Mas Wido saha Pak No Gareng. Pak No Gareng, nggih. Nek ora disebut pisan wae sesuk nek ketemu diwelehke sampean. Protes. Bapak Suranto menika wonten ing Gosara sugeng midhangetaken niki saiki ya dadi pengisi acara wonten ing Gemilang FM. Oh nggih. Wonten ing Borobudur malam Kemis nggih menika nggih. Nggih. Mekaten rumiyin Mbak Pilih ingkang wonten Gading menika dereng dipun sebat kala nggih. Mbak Eni Jatmika. Nggih. Kok suwe ora nulis WA iki. Para kadang panjenengan saged nyerat nggih wonten ing WhatsApp mangke saged dipun kintenaken Mbok Pilih badhe senggol-senggol kadang sanesipun menika nomor WA-nipun 081578968 utawi saged ingkang sampun kagungan nomor WA-nipun Bobo Sigit utawi nomor gadanipun kula nggih saged
Salajengipun Bapak Sarana mbok bilih badhe kinton-kinton para kadang dwija wonten ing Mugu. Nggih. Monggo. Sugeng dalu dumateng para sutresna budaya. Mliginipun dumateng para sutresna arum dalu. Wonten ing dalu menika kula badhe kenton-kenton dumateng para rencang dwija wonten ing SD Muhammadiyah Gunung Pring ingkang kala wingi menika ngawontenaken tanding milad SD Muhammadiyah Gunung Pring. Lah menika kala wingi menika dipun adani lomba menghias tumpeng. Wah. Menika nganu napa regeng sanget. Nggih. Alhamdulillah. Wonten selangkung tumpeng. Nggih. Saben kelas niku wonten tumpeng. Wonten tumpengipun. Ada perwakilan kelas. Aten kan saha sanes-sanesipun wonten ing ngetos menika wonten Lek Dayen ingkang biasanipun nyawiji midhangetaken wonten ing giyaran arum dalu menika. Lan ugi mbok bilih rencang kula wonten ing mbok bilih dumugi Kilian Praga menika saged nggih. Oh nggih, menika rencang kula menika nggih wonten nika Pak Mas Widodo wonten ing Bedoyo Kulon Progo menika. Nggih. Nggih menika inggih remen kalian Sekar Mocopat. Ngaten nggih. Mekaten mawon ingkang Bapak Haji, monggo Bapak Haji kadang-kadang ngiring kidul menika. Wah nggih, matur nuwun sanget nggih. Niki kula kemutan kalian pepunden wonten ing Kauman Londo nggih. Bapak Sudaryono kalian putranipun Mas Wawan nggih. Kalih Mas nganu apa? Mas Arman nggih. Niki kek dadi operator niki ra nganu yang lajeng kagem yangkung wonten ing Pabelan, burane wonten ing pundi? Patra Bangsan. Sak balakuswanipun lajeng Pak Kamto wonten ing Karang Gading, Pak No bakule bakmi wonten ing Karang Kidul nggih. Kapan-kapan legak kirana Pak Sidi. Nggih. Sangune iso mlumpuk. Wis mlumpuk le nyalengi mlumpuk nggih. Nggih lajeng wonten ing Condong Raos wonten ing kiri tengah ingkang kala Supari dipun sepuhi kalian almarhum Mbah sapa? Mbah Rubingan. Mbah Rubingan. Kantun Balakuswanipun wonten Pak Pak Juhari lan sanes-sanesipun. Lajeng wonten ing Soko setunggal pepunden sepuh Mbah Tik, Mbah Kakung, Mbah Putri. Malam Selasa kuwi mesti jingleng makalah TV-ne dipateni dhisik engko Mocopatan. Ngaten. Lajeng mengidul nyabrang Praga keluarga ageng wonten ing Sampeng nggih, mboten miji-miji nggih ingkang sepuh kiambak kemawon Mbah Yoga Atmaja kaliyan Bapak Supari nggih. Lajeng mangalar malih Dunggayang Mbah Resmi, Mbah Nur Sahid nggih. Lajeng kan Pak Tofa nggih. Garwanipun sedaya mawon sugeng midhangaken lumantar 96,8 Gemilang FM. Inggih para kadang pilih arum dalu menika ugi kagiyaraken lumantar streaming panjenengan saged madosi nggih wonten ing Gemilang FM official. Lajeng menawi badhe madosi wonten ing menika kanal YouTube-ipun menawi streaming menika gemilangfm.id. Ngaten nggih para kadang.
Sepisan malih ingkang badhe nyawiji saged nyerat WA menika dipun kintunaken wonten ing nomor 081 578 968 968. Kalajengaken gladi pangkur duda kasmaran larasipun pelog bem utawi pelog 6 utawi ugi saged dipun wastani ingkang menika pelog gangsal ngeten nggih Pak Sigit. Monggo prayogi dipun cobi menapa dipun terasaken kemawon. Nggih. Nggih, kula tak nyobi. Ya, monggo prayogi. Kedahipun urut saking pojok kok. Rumasa linggone pojoke. Aja sira nggih pun leres kok. Aja ngongso. Aja ngongso. Aja ngongso ning makarya nguti baka miwah putu ing urip baru nggih. Mboten apa-apa. Miwah putu ing urip. Putu ing urip. Aja sira demen nganggur. Luwih becik makarya Dadi tukang dadi to ingkang kasebut milih kang jumbuh ing karsa kang saged dipun tandangi. Kasunyatan nembe sak rambahan kemawon sampun sami wasis nggih Bapak Sigit. Wis muni. Nggih. Namung nggih gandeng menika tesih ngeja. Nggih, cakepanipun. Cakepan dereng dumugi ngati nggih. Mangke nek dipun bulan baleni mestine ya karena kalau mau sampun kula aturaken nembe setunggal grabyagan kemawon kasunyatan sampun saged ta menika. Langkung-langkung menawi Bapak Dwija menika Bapak Sarana badhe langkung wasis. Cobi dipun cobi Bapak Sarana menika. Iki. Mama aja ngongso ning makarya nguti boga miwah putu ing urip aja sira demen nganggur luwih becik makarya dadi tukang kadita ingkang kasebut milih kang jumbo ing karsa
kang sageti pun tandangi ingkang ketingal sanget menika warna suaranipun lajeng daya kegiatanipun menika tesih benten sanget karena tesih timur menika iku menawi dipun jejeraken kalian kiwa lan tengenipun lajeng ketingal sanget jane kiwa tengene ya tesih timur nggih niku mengareng ngece kok kalih kula nek wis tuwa nika untune rung tau pepak kira apa-apa nek ketemu ki nara kala-kala diselingi guyon ya rada gelem. Zaman rumiyin nalika ingkang ompong menika tengen, lajeng madhep mrika. Saking para pamirsa menika mboten prisa ompongipun. Sing kiwa ya ompong. Lajeng bingung arep madhep nanti arep ungkep-ungkep. Wis ngarep barang ya, Pak. Nggih. Ingkang baken tasih gadhahi raos nggih. Senajan to ompong ning nek dahar karo lele mangut ya jang ngrasake gurih. Monggo Bapak sikit lajeng dipun lajengaken menapa kados pundi menika? Panjenengan sajae ingkang nyampurnakaken. Giliran. Ora ming joyoke. Tapi nggih ora kadang niki kula ya gagap-gagap ya. Sing cetha iki suarane wis ora karuan. Aja ngongso ning makarya nguti boga miwah putu ing urip aja sira demen nganggur luweh becik makarya dadi tukang katita ingkang kasebut milih kang jumbuh ing karsa kang saged dipun tandangi. Menika swantenipun ingkang sampun boten kenging dipun colong iki wis cetha mergo umure niki dadi dasare ya gek watuk mangsane. Rumiyin ya nate kung. Rumiyin menika saestunipun boten sae. Sing sak menika kok tambah awon. Ora ana pilihan. Saderengipun jeblok Merapi. Jebluke Merapi sing marake ngono. Dikaaken tapi ayo grebek menika. Wontenipun jangkung saestu. Terus kaya putut kung ki apa? Putut Kung ki Mbah Kakung. Menika giliranipun mbok pilih Mas Farodin nyekar saking dalem. Karena sampun kala wau ginjingleng ya Mas Farodin ya kudune saiki nembang ya pangkur sak apalane nek ora ya dandang gula kados menawi pas bawa kek ngemsi ngaten menika lho Mas Farodin. Iki Mas Farodin niku menawi mboten kanggo petingane iki Sekar Pangkur. Oh pangkur nggih. Kalian dandang gula Sidoasih. Oh Sidoasih. Iki pas tembange Pangkur. Nggih, sagung para sedherek budaya leres menika wonten ing Garden Dalu menika
Menika ingkang dipun serat kalian Mbah Sudi Mbah bilih mboten klendu. Menika panci leres nggih. Awakipun piyambak gesang wonten ing Madyapada menika dipun kedahaken. Nek cara gampane wong Jawa ki nek kemlawe ya gemlamet. Dipun kemlawe, Kemlamut. Menapa ingkang pun kersakaken menika? Nggih menika obah gayut mamut. kalian sekarang menika nggih aja ngangsa ning makarya. Awake dhewe iki diwajibi makarya, golek buka ning Aja ngangsa. Aja istilahe bengi ora bengi, nek istilahe wong Jawa niku napa sirah nggih sikil, sikil nggih sirah niku ampun. Aja nemen-nemen. Aja Dados sak madya. Sak madya. Kalares ngendikanipun para winasis badan awakipun piyambak menika kedah dipun isi 3 perkawis. Oh, menapa menika? Menika toya, daharan kalian angin. Hawa nggih. Udara. Mboten benten kalian awakipun gesang menika ya mbut gawe, ya ngibadah, ya ngasuh. Aja mung ibadah mawon ya kurang pas. Kurang pas. Mbut gawe terus ya kurang bener gitu. Ngasuh terus ya kesel. Gerah gitu. Kedahipun nek ngono ya diperang dados 3 menika sebagian nggo makarya nggo golek buka cukup butuh ing urip, sing pindhone ya eling karo sing kuwasa, ping telune ragane ya kudu jaga. Nek pas ngasuh niku lajeng terus diisi menapa menika Pas? Ngasuh Pas menika leren nyambut gawe, dilalang ibadah wis, saiki ngasuh. Pas ngasuh niku menapa niku? Saged kangge nambahi ibadah nggih saged. Saged kangge napa ya rengang-rengang nggih saged. Saged maca patan ngasuh menika wis hiburan kangge hiburan. Menika wonten napa nggih dawuh saking kedokteran pilih awakipun piyambak menika dalam 24 jam nggih Mas Sarono. Nggih. Menika paling mboten siang sampunipun badhe luhur ora ketung mung nek cara wong desa tak nglempeng geger dhisik. Sak kliyepan turu. Benten kalian ngeluk boyo. Nggih niku nang istilah wong desa ana sing muni ngeluk boyo, ana sing nglempeng geger, ta ana sing liyap sedelok gitu. Saileran. Saileran. Lajeng apa gimana? Saged kangge mulihaken daya kasantosaning badan ya nyegerke penggali. Nek awake dhewe lah niku wekdal-wekdalipun kalian sampun dipun tata nggih. Nek wong sare niku pisan nek wanci esuk ya ora dipenerke. Nggih. Mesuntone bar salat subuh kok istilah nek cara kula tak tanduk wong mau jih kurang niku nggih ra pas. Nggih, lajeng ingkang sae menika nggih paling boten badhe salat luhur ning nek wancine sore bar asan niku nggih boten leres. Bar magrib kirang prayogi pramila wekdal-wekdal ingkang mekaten monggo dipun gatosaken ngasuh ya ngasuh ning pilih-pilih wekdalipun. Gampane nek ngasuh kok wanci bar asar ayo dalang ki nek cara wayang ora kurang lakon awake dhewe diisi kegiatan sing apa nek cara istilah positif ngono wae. Ingkang sae menawi dipun tingali cakepanipun menika Bapa Haji kok inggih namung senajan menika wonten 7 pada namung suraosipun menika mbok bilih namung napa ringkes sanget dados tiyang gesang menika dipun wajibaken kedah makarya namung anggenipun makarya sampun ngantos ngongso nanging kedah makarya karena menika kinarya sarana ngupadi ngupa buga kagem kecekapaning gesang. Lajeng menapa ingkang dipun garap menika jumbuh kalian kesagedanipun piyambak-piyambak. Aja ngasih wong
porsine ora Pak Guru kok arep Mulang, ya lah ora iso, menika. gitu. Nggih. Pak Guru ora porsine Pak Guru kok arep dadi tukang batu ya. Mangke nggih. malah apa cethoke minjak kuwi ora ngono kuwi anu. Lha ingkang dipun tandangi menika ingkang jumbuh kalian kesagedanipun, keterampilanipun. Murih hasilipun niku ngremenaken. Nggih, mbok pilih namung mengkaten Bapak Haji sawetawis ingkang kaserat kasirat wonten ing Sekar Pangkur Duduk Kasmaran para wau ing pangajap kanthi tembang Pangkur menika para kadang ugi sampun kepareng nyawijin jingleng mugi-mugi saged sawetawis dados tambahing panglipur kinarya jampi saya syukur bagi panjenengan saestu karnan menika lajeng dipun jlimeti kagem rengeng-rengeng kalanipun panjenengan nembi ngaso ngaten. Inggih karana winatesing wekdal para kadang arum dalu tumuli pepengkeran mugi-mugi tansah kaparingan kabagas warasan salajengipun satemah saged pinanggih malih wonten ing giaran ingkang badhe dumugi inggih menika benjang Senen ngajeng insyaallah badhe dipun terasaken. Prakadang lan prasutresna winatesing wekdal maca pat nanggih pinupus kya nyuwun mungkur nglanggana gunging lepat wicara sastra basa lan unggah-ungguh nyuwun gunging pangaksama entuk wilasaning Gusti. Cekap semanten para sutresna budaya giaran arum dalu ing wekdal menika kula ingkang ngayahi karya minta pamit. Andum Basuki mugi rahayu ingkang sami pinanggih widodonir ing sambikala ing pangajap budaya Jawa muga-muga tetep lana kepara bisa saya ngrembaka macapat muga-muga bisa tansah ngawiyat. Nuwun. Serak-serak basah.